wilujeng dalu Kang Mas Sigit Arianto. Nggih. Matur sembah nuwun sampun ditimbali lantaran panjenengan saged sowan warga wonten mriki. Kula pujakne panjenengan kathah rejekinipun. Amin. Tansah diparingi panjang yuswa lan kelancaran. Nggih amin. Sampun kapok-kapok sampun waleh-waleh. Boten Mbak. Panjenengan paseduluran kalian kawula. Kula pujakne jenengan sekeluarga tansah diparingi panjang yuswa kesehatan sedaya mawon. Bidal saking Ponorogo jam pinten, Mbak? Kala wau jam 3. Matane lho. Kok Ponorogo Rembang. Ngopo, Dol? Nyapa? Matane. Iki nyapa lho kok iso nesu. Ana wong ning gurine lho. Lah sing salah ki ya kowe ndeleh ndas ya ning kono, malah Mbak Lucy ngene-ngene kaya wong ngendhok lho ndasmu. Wong kok iso sing kleru ki kowe. Kok kleru lho. Lah piye? Wis bener to nek Mbak Lucy wawan pangandikan karo Pak Sigit nek ngene iki wis bener. Ya ora kok kudu mesti ngono nang gurine ki nek wong ki ya ora ngono to kudune. Lah kudune Paling ora ya nuwun sewu Pak Igit. Mergo ene wong ning burine dihindari. Menghindari yang di belakang. Yang di belakang. Terus neh. Pripun kabare Pak Igit? Kuwi jenenge ya Sehat ta Pak Igit? nyepelekke Mbak Kuwi Lucy. jenenge ra duwe tata krama deng. Syukur. Sampean pirsa ra kuwi enek budalang. Loh, Pak Sigit itu kemana saja garwane selalu ikut. Pak Sigit itu minangka dalang presidennya pagelaran malam ini. Lah kok Pak Sigit mbok kon ngenek-ngenek nih. Rumah samu ngono kelek Pak Moden ingin piye? Ora sopan. Lho, ya diparingi. Masa sugeng dalu Pak Sigit. Kados pundi pawartosipun? Das pundi Pak Sigit? Terus kok lek Pak Lurah teko piye? Pak Lurah ya jane Lucy karo Sigit kenek apa to ngono mah. Neng kene piyai halus kabeh. Lah. Piyai sopan santun ada pasor grapyak semana. Sampene kuduke memberi contoh wong lanang lho, bapak-bapak lho, bapak perangkate niku sami grapyak. Halus-halus lek ngendika ora kaya kowe. Wong wedoke mbok matak-matake, he? Kuwi ukara apa? Ayo. Wong kene dicontoni aku apa gelem piye? Wong rai kaya ngene nggo contohi wong kene gelem. Oh iya ya, bener iki. Bener kamu ya. Maksudnya wong kene mbok kan nyuntuh mondol. Wong kene ya mah. Masa contoh dapure kaya ngene. Rai kaya ngene nggo contoh. Maksudnya orang nyontoni kuwi ledeng. Maksudnya nyontoni kuwi lho perilakunya. Mudeng. Kentel. Rupane iki jeneng kaya munyok lek. Kentel tapi ora tak klethek. Ora tak raupi kok. Nyapa kok mbok raupi? Garing dari nglenthek dhewe. Aku nyuwun sewu nggih Mas Sigit nyuwun Nggih, sewu. Mbak Lucy. Kula wae mendem sesuatu sing aku ora trima. Napa? Dekne munggah panggung ya. Lah Yuda lho sapa ora ngerti Cak Yuda artis terkenal piyaine gagah gede dhuwur selain seorang pelawak juga. Wah, mau balik kondang nang ngendi-ngendi aurane sudah terpancar. Lah iki lho bekok moncrot. Kok mandeng-mandene sinden karo pura nyun sewu orang tapekno wis selalu menghina karo wong wadon. Mbok padakne sinden pira ki? 500. Mbok padakne piye? 500. Lah terus rumah samu sinden kon dandan kaya pura. Ora kabeh pura li ngono kuwi. Nek gelem ya ora apa-apa. Alah. Ora, wong jenenge sinden yo ngene iki, Bro. Dasar mondol iki wandane kaya cok bakal ngono malah ngece. Lah brukut ya paling karo Pak Igit yo bayar 500. Lho, sakmene 3 yuta. Terus pakaiane kaya ngene sing munggah aku karo Mbak Eni. Ndane lek oplok-oplok. Lho, dadi sing nonton ya ora wong tok. Apa? Akhire kodhok bareng melok munggah. Wis cocok ngono kuwi jenenge menghina membanding-bandingkan sesama seniman. Perempuan walaupun sinden pura kuwi ngono ya perempuan. Yang lek kowe ning gone ngomong sane sinden kowe Purel ku ya kancaku kabeh. Udu. Maksudku lek iki ya kancamu ya. Lek kowe nyanding ki ra duwe dhuwit apa ya Yud ya? Ora apa-apa. Dek ngarani nyanding pura entek 2 juta ya apa tahu? Lho, apa tahu kowe? Kok iso cerita ngono? Apa tahu kowe? Ngece kowe iki ora ming 2 yuta tok. Entah 6 yuta.
Malah teh akeh. Mbak Lucy, Nggih, menika sowan wonten desa Kebon Agung. Walah nggih. Nggih. Desa Kebon Bersih Agung. desa to sedekah bumi ndongake napa dhateng warga mriki? Alah nggih sedekah bumi Sedekah ya Di ya. bumi nggih, Mbak. Dongane napa Di? Derek memuji mugi-mugi bibar sedekah bumi dalu niki tansah dipun tebehaken saking sedaya sengkala. Amin. Amin. Desane tambah maju. Amin. Kantuk berkah ingkang kuwatah. Amin. Terutama sing rawuh dalu niki. Terutama sing ngetene pagelaran dalu niki mugi-mugi saged kinabulan kajatipun napa ingkang dipun suwun. Amin. Nika bulan suron, bulan suci. Bulan nggih. suci. Bulan napa lek ngarani mandi-mandine donga ngoten Pak Dalang nggih. Iki lho Mbak Lucy wis ndonga apik, aku ndonga apik. Mas Kowe ya Iko, Mas ora Jowo ketang, ya. ampun. Kowe ya ora ketang klungsu-klungsu melu wudu. Nggih, ndonga Dol, bar iki gek nembang Dol. Klungsu-klungsu melu wudu. Apa nek bandare? Lho, piye to? Kan udu. Kok klungsu melu wudu melu bandare. Dudu dadu. Kowe iki ndonga ngono lho. Mudin mau piye kon ndonga? Warga masyarakat Bencili iki lho ben piye ngono lho. Ben ngono ae. Alah. Maksudnya desa kene iki ben maju. Disuruh. Suwe-suwe tak jawab pisan iku kok iso masyarakat supaya ayem tentrem bahagia sejahtera ngono lho. Maksudnya kowe iki kan aku mang ya wis ngaturi ya. Selamat apa-apa kowe iki ninggal apa ling apa ngono lho. Kaya nyedakno mati yo ninggal weling. Dia pesen apa-apa ngono lho. Padane padha ndongakno aku mati. Seneng nek aku mati sik. Lah, nyapa lho ada ora seneng ke? Oh, nek aku lakon mati sik seneng. Lah kowe pengen mati dhisik. Lho, yo ora. Lah piye? Lah maksudmu lho piye kok Iya, tidak maksudmu ngono lho piye? piye? Lah wong Pengen mati nyedak keri. mati lho. Pengen mati keri kowe lek ngono. Kowe Yo. pengen mati keri, Yo heh? keri-kerinan Lah lah. kowe lek keri kanan tanggomu kabeh sing mati terus kowe mati sing mendem sapa lek tanggomu kabeh wis mati dhisik? Heh? Oh iya. Pak Mudinmu ya wis mati. Sapa sing gawe mori? Heh. Lah enek sing Apa arek gawe sarung kowe? Ha. Yo mati saiki nek. Wong kok cengengesan rumah saku kok. Iya. Nggih, Niki wau Perkembangan. nggih wonten anu Mas Napa Pak Yuda. niku Pak? Mas Sidik. nyun Napa? sewu wau wonten Apa? dirawi kanca-kanca pak napa paguyuban sepeda apa Mbak YouTube Oh, Kosti Rembang. Nggih, nggih. Komunitas Ah. sepeda tua Sepeda Indonesia tua Rembang Rembang. bersama Wahyu Nggih, Jaya. nggih, kentut. Nggih menika Pak Sidik. Oh, Gondrong wae nggih badhe Napa paring Pak? dawuh. Pak, Wah. paring dawuh. Wau nyuwun Nggih. setya tuhu. Oh nggih nggih, ketua panitia Pak Sidik pripun? Oh, Oh nggih nggih nggih. oh ketua panitia. Badhe anu napa mboten buat. Oh nggih, siap siap. Oh nggih nggih. Nggih, pripun Pak? Mboten pun digandrung. Iki ngersakne apa wau? Ngersakne setya tuhu. Setiap. Wah, jan ya to, piyai mriki iki tenan lho. Ngono ku lho ya. Piyai mriki iki wonge lho. Wah, jan. Ora nyambut gawe iki Langlung kabeh. Jan. Hebat nan wae. Oh nggih. Jenengan napane Pak Suyat kok padha? Oh Mase. Alah kok ganteng Mase, nom Mase. Walah Adine kok tuwek men. kembarane Suyat to niki wau. Lah ya padha. Padha ya. Nggih. Oh, bantuan Pak. Padha Apa berkas. to? Ngersane Piyai. napa Pak? Pak Igit sing dikersane. Request podang kuning. Oh, nggih. Berarti Oh, kakake Pak Suyat nyawer bari dolene Pak Suyat nyawer. Ndi? Oh, alah. Wah, masalah kenapa lho Pak kok repot-repot ngoten niku kula mboten Mas puenak. Mendel, alah Pak. Bantuan. Kersane podang kuning. Nah. Oh iya. Dibeto wangsul mawon iki Mbak, kagem pakan lele. Dibeto wangsul mawon. Alah yo aja ngupakan lele sampean tumbas Pak niki. Nggo apa? Damel cetik geni Mas. Dol. Bawa kowe Dol. Bawa Gandrung Mbak senape. Lucy. Gandrung Mbak Lucy cara ketoprak. Kene iki nggone ketoprak. Ketoprak. Ya. Duduk. Kita Duduk. Iso ngentongi apa ora? edan to Pak. Gandrung karo kentong. Alah cah pinter ae. Hebat. Wah, Ayo diwiwiti. Roman Gandrung. Wah. hebat. Gila apik tenan tok frae. Wis.
Ngomong. Ya arep kawit iki tae Pak Jan. Kok pewantes nang rumah sakit. Tak. Bojeng kan digandrong ngono lho kok tak ae. Syukur. Kelak. Aku lho seneng ngetruk. Kudune iki ora ketemu garwane pirang-pirang tahun gek ndang digandrung tak bakso. Dapuk kuwi lho apa? Dapuk kuwi lho Dapukmu ya toprak. Iki kira Allah. Wah jembak nuwun. Takoni ndok jenenge sapa ndok? Jenengmu sapa le? YUDIS Yudis. Oh. Pake jenenge? Bapake. Bapake sapa jenenge? Bondan. Bondan. Sapa le? Pak Dan anak mucul lho, Ndak. Tarah ya kon munggah kok iso. Matur suwun. Cah bagus. Nyuwun apa Cah bagus? Ngersane apa Dik Yudi? Nyuwun mik Cak Bagus. Ngersane napa? Hah? Podang kuning. Pondangku. Oh, podang kubulep. Boh lah wis manut lah. Minta lagu apa? Oh iya. Tidak tahu. Oh, tidak tahu ya. Untung seneng mewah. Oh, nggih. Makasih Dek Yudi. Enggak tahu enggak apa-apa, yang penting ngasih uang ya. Mau saya kasih kenang-kenangan mau? Mau. Silakan Mas Mendel nunggu Mas Mendel monggo. Sampean anu keplak ndas keplak. Keplak pluk. Enggak apa-apa, Pak. Dan keplak pluk. Ya ayo. 1 2 3. Lah. Yo kenang-kenangan, pun. Nggih, Pak. Ngowe dhuwit 50 kaya tombok. 50.000 to nyawa gagal. Ora apa-apa. Iki ketoprak ibarate iki cara nune roman iki gawe lakon cara Kediri sampean dadi Dewi Sekartaji, lah awakmu kok dadi Panji Tengkorak ngono lho. Apa enek? Panji Asmara Bangunan. Panji Asmara Bangun. Kowe ya engko siap ya dadi Panji Asmara Bangun. Sik kula siarne nggih Mas Sigit nggih. Oh, iya. Nyarke. Wun para rawuh. Wah iki. Wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak cakra ningrat. Sangat didalu mangke kepareng hamba parlampan kanthi ira-iran Panji Asmara Bangun. Dene para paraga ingkang hangaya jejiban ing kelenggan dalu mangke Dewi Sekartaji dalu mangke katindakaken dening Mbak Lucy Brahman. Panji Asmara Bangun dalu mangke katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda. Dene Cak Mondol dalu menika dados bintang tamu. Wah iki apik iki. Suarane penyiaran. Iya. Bintang tamu dalu menika Cak Mondol kadhapuk dados ula. Ula nyembur ndasmu. Kok nesu. Prajurit Pitoyo CS. Lila CS. Kados pundi gancaring carita Panji Asmara Bangun sugeng mirsani ngantos purnaning lapan. Nuwun. Diagem to iki mustakane diagem. Oh iya. Bawane Asmara Dana Asmarandana. Pik tenan Nak Panji. Kyai Sekartaji. Astagfirullahaladzim nun sewu Pak Sigit. Pripun? Kok kula kesupen to? Apa? Panji Asmara Bangun kan lakon Kediri. Basan. Ya Allah lali aku. Kuwi kejaba nek lakon Metaraman ki lagi Metaraman surjan. kae klambi nek basan ki ya ora Mosok copot. Ketoprak wong Kediri kok. Oh, Panji Asmara Bangun yo. Oh, basan. Ngene lho. Iya. Ngene. Mangga. Kyai Sekartaji. Iki toprak apa wayang wong? Jarimu ketoprak. Lah nyapa gawe kotang Antra Kusuma brang? Arep dadi Gatotkaca kowe. Ora oleh gawe rompli lho. Rompi. Romli pemain ketoprak. Nah.
Yo alah apa ya kok lumangan. Panji asmara bangun kena gizi buruk. Oh iya. Wih. Alah sawah balung trok. Yen, pripun Pak, pun kados Panji nggih? Pripun Cak Mondol sae to? Sae. Mondol sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo keinggal diberangkat Nggih, menika mayit badhe budal piyambak. Alah. Kaya jere Panji Asmara bangun kowe. Ya Nah, Cak. tapi aku wedi aku le. Kan iki Panji Asmara bangun kuru gek Sekartaji atik lewemu kon njaluk mimi. Ora. Ora apa-apa. Sing penting keri. Digantung to. Ya. Nanonane. Titinganipun Pak. Nanonane. Nadian. Nadian. Arep marai. Mboten Pak, mboten. Nadyan wujude mung peksi. Jamong ngomongan Agawe talining bronto. Alah, Mas iso dadi- tekan jula joli iki lho kok iso. Agawe talining. Marai mesti. Ora. Kaya pinter-pinter. Ora. Agawe talining. Tawangi kupluke iki lek kaya cething. Kenyek, jare ndas kaya cething. Kaya tutup payung mingkup. Manglokne blekok moncrot. Saking lono cething. Kudune kan gak blekok moncrot ya, Ndol. Ora entrot iki. Lah nyapa? Ya mung cemet. Si romantis lho. Agawe talining bronto. Sampun kados Mas mekaten. Mondol, ra pareng nakal. Heu, dolan kok gak pakai nana. Heu, pakai nana dulu. Ayo. Pakai nana. Isin dibersani lho. Pakai celana. Iki ndagel. Wong bayi wis kaplak sok nana sok imut. Pakai sok nana bayi. ya. Iya, Pak. Pakai nana dulu. Iya, Pak De. Gak pareng nakal kalau dolan harus pakai nana. Iya, Pak De. Wis gak dikudang. Ndak. Nyapa? Ndak. Aja dhuwur-dhuwur. Nyapa? Ndokku nisih lho. Banter ya malah ndokku malah nisih. Terus kene gandreng. Ah. Arep marai. Ora. Mung tak duduke larase. Trunyang kowe. Lancang. Nggih Pak Mondol. Rol itu barang. Alus manis tur ati. Dene saweteng diduding kaya neker. Yayi. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene siramu. Taman Kaputren iki lho. Ketoprak kok makan pahlawan. Makan pahlawan mendembokmu ngono ya. Sakjroning Taman Keputren kene Putren. wong ayu. Sakjroning Taman Kaputren kene siramu bakal tak rungrum tak senengke atimu Yayi. Sampun. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utaing ludira sedumuk bawuk senyari. Sedumuk bathuk. Wo, tak pelinteng lambemu mudyar. Ketoprak kok toh nyawa. Rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Ngono lho kok iso. Wong kaya nek bathuke kok Tak ora. Pelinteng dasmu. bathuk. Alah. Iki lho. Ngono diwarai ra gelem. Wis suwe. No. Maraine. Ora. Wis suwe nggon kula lono. Ayah, arep nyapa ngono wi? Arep nguyuh. Wong jenenge Roman ki ya. Oh, dipangku. Dipangku. Wong nang jero Taman Kaputren ki ya kene-kene Yayi.
Mboten Kang Mas. Kula wonten mriki kemawon. Ya gene sliramu ora gelem tak pangku kene. Ora lara. Kula namung gila. Gila ngerti kowe. Gila. Aja mung to kowe. Aku dhewe sing duwe iki ya gila. Tapuk ngene. Piye? Ngene lho, tapuk Kuwi ngene. nyelentik. Ngene nyelentik. Tapuk ngene. Ngene, Ding. Lah, ngono. Karo kakung iki ya ditampa apa eneke? Eneke ya mung iki. Arep nyelentik kon. Arep nyelentik, arep napuk. Iki ora rentik. Lah kuwi apa? Iki ngono. Iki ngono. Apa? Njaluk dingen. Kita nek karo Mbak Lucy ora cocok. Coba karo Mbak Eni dikancani Mbak Eni. Nah, Mbak ini coba. Mbak Lucy ben karo Cak Judo ae. Aku. Nek karo aku mesti cocok. Nah, Mbok ket mau nyapa? piye? Mbok ket mau piye Karo maksudku? ibune bocah-bocah. Wah kuwi anak boke cacah nang kene iki mlane tak gawe kliru ae. Nah, Ora bebas. Oh, bebas. enek sambung rapat. Ada sesuatu hubungan. Jelas Makanya hubungan. aku tadi mula juga kuwi tidak enak. Aku karo Mbak Eni kan duwe sesuatu. Sesuatu. Oh berarti sampean selingkuh ceritane. Wong sing mbok gandrung aku kok ternyata kowe enek Senengmu sesuatu karo Mbak Eni. Kowe asine milih Mbak Eni apa milih Mbak Lucy? Ajake kowe apa ora marem karo aku, Wong sing mau sing dampingi ning kene karo aku. Kok sajake mbosok karo aku kok kur ngene. Ora kelar roman lek karo Mbak Eni kowe kok semangat, Sajake nyapa? Bojo e. Oh, bojo. Lah bojo karo Mbak Eni masa Coba digander Mbak Eni. Ayang. Iya. Ayang mondol. Alah. Tenan pokoke nek wong loro. Ketemu lho, gemes aku. Suwe ora ketemu gemes aku. Ora pareng kaya ngono. Males dol, males. Tak bales lho. Ya mbok dibales to. Tak bales tenan lho. Balesen. Dipirsani wong akeh ora Gak isin. apa-apa. Bales tenan? Tenan. Mangajak. Nggone kae. Sing serono, sing dibales sing nggone Mbak Eni. Kene ya ora wani. Coba iso. Dilindungi badan hukum. Apa wi? BH. Oh iya. Mbak Eni digandrung Cak Model. Dang jajal nek Mbak Lucy sungkan. Mbak Eni sing gandrung piran. Nah, Nano gandeng. Goleki Melaku alon-alon. Heeh. si Serang. podang Ya. jenah. Badhe tindak pundi Mbak Eni? Iki badhe mbuak batang, Mas. Kok batang lho. Lah napa lho? Balung tok iki. Calon batang. Oh, Oh, calon. Batang. batang ora ya marem. mah mustikaning jagat wong ayu kaya-kaya ning donya ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mung sliramu. Ngono Estu kuwi lho. Kang Mas. Sakureping langit salumaing bumi ya mung kowe sing ndak tresnani wong ayu. Iki tenan jare. Kados mekaten. Ora lho wong ayu. Sampun kados mekaten lho Kang Mas, kula lingsem lho Kang Mas. Kaya ngono kuwi lho, Mas. Romantis. Romantis ngene iki. Yayi. Pasangan ideal. Ning jagat ora ana papat. Ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji siramu sing tak tresnani. Napa estu, Kang Mas? Ana ing sak lumahing bumi kureping Lumahing bumi kureping langit lho. lumahing bumi Wale. lumahing bumi sak kureping langit ya mung siramu sing tak tresnani. Jenopos. Alah. Ral guyune sing halus. Ral guyune ngono lho kaya aku ki lho. Meng pensiramu sing bakal ndak tresnani rino kalawan wengi. Lho, ping 3 wae. Ditung. Ngono. Guyune aja akeh. Akeh. Ping 3. Yayi. Kados pundi, Kang Mas? Kok wis guyu sik to? Kok karo ditungi driji. Ya mung sliramu sing tak tresnani, Yayi. Mula kuwi rina kelawan wengi ya mung ning gantenang atiku. Wah. Mula kok apa kowe gelem tak Kok yo Cak Model, Cak. ora gelem
Oh, geni pasangan kono Cak Yudo sing gandrung Mbak Lucy. Nggih. Ayo. Tekan. Contone sing apik le, contone sing apik. Alus manis neng sem hake. Mbak Lucy terakhir. Wis kon baleni kok langsung terakhir. Oh, ora ya. Ngene tak tembak. Tali urutane. Nyanding bisa dadi Diunggahne Mbak. Tombo tampane kendang tak tung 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 ngono. Sampak songo. Kok lali dadi cakil. Cakil. Wah, wayang wong. Oh, Alah alah Cakil. alah. Cakil. Kok iso? Kowe iki dadi cakil. Sakit. Sakit lo lempah ya peyeneng. Dua ikletok cakile. deh, tandem. Weh capeng. Edan. Benek nek kolok. Paling guyu seweneng kita harus dituku kita. Wes, aman. Kok dipangan sak kulite? Ki untune kok mbok pangan ki lho, ki cangkeme cakil. Kok dipangan sak Untune mbok pangan ki lho. Ki menguntu. Ki menguntu. Aduh ngomong kok wis kolu. Ya wes, ben nembang kodang kuning Mbak Nggih. Lucy karo Mbak Eni. Kodang kuning. Nganggo surjane Ndol. Dinggo. Lah kok sak kulite. Lani. Ora apa-apa ngono iki. Digarap cara tayub. Oh, Oke, nggih. Coba kaya ngapa? Buka saking bonang. Mah matur nuwun ditekani Pak Suyat Mas Mindar menika pengrawit ketoprak. Wah, sugeng Pak Suyat, rawuh wah, ketoprak. kanca-kanca seni Nemu saking Rembang duit niki. jeruk. Wah. Oh, nggih. Gonmu. Nggonmu. Gonmu ndi? Lah, Bro. Kuwi nggonmu meng lho, mbok deleh kono kok lali dielikne kok iso. singgane. Nah, singgane. Lamben. Tanembang. Ah iya. Kodang kuning buka saka bonang Mas Sigit karya Pak Monggo Darno. sinten sing dereng lho kau. Kuwi lho buka saka bonang kuwi lho. Loh, mosok ra iso to? Piye? Nem-nem molu. Lah. Slendro. Ayo. Mbak Lucy Rahman.
gubuk asmara Ranani sun pikat mulut tebet opak matur nuwun, Mbak. Wah. Mbak Eni kali Mbak Lucy.